Ya, Cik. Mas. Apa ya, Cik? Mas. Yo. Gak mriki, Pak. Gen longgar mriki engko. Gak mriki, Pak. Ya, Cik, iki. Sini yo. Kita ke depan ya Pak RT. Asik. Gak sini yo. Asik. Janji tresno pisaksani lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki pepujan ati nang endi jolong manis kang tak anti-anti ayo mas mantan mbak mantan goyang yuk. Oke, Mbak Marimin lanjut toh Mbak. Janji tresno disaksani lintang-lintang ing tengah ing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekasih ati iki babu jan ati nang endi jolong manis kang tak anti-anti Mas. dalem Jek Enak ya Mas. bingung banget pokoknya